kacau sih. Wah, se. Wah, kacau sih. Iki jadwale rondo sapa dina iki? Jare Mail, jare rondo iki kok yane go ngene iki. Mail. Iki jam pira il jare rondo iki. Jangan toko-toko. Duh, piye iki? Es ngomong enek kopi wis. Duh, aduh Mail jangan teko iki. Wong nandi to. Enek opo il? Enek opo? Dia Di opo neh? wedine enek pocong apa kuntilanak aku. Jo to mesti lali to wi. Apa? Tak peseni kanggo banyu panas. Lali aku. Wedi aku kok susu aku. Ya, ya makane kuwe to piye to. Iya. Nih, iki lho, iki mosok kopi tok ini iki piye iki, Bos? Gas do ge kopi ngono. Piye? Masa aku mbalikne aku yo wedi aku omahku adoh. Peteng. Akan aku yo mosok mulai banyuku yo entek. Wedi aku. Apa menjibokne? Ngono nang ndi? Omahku. Iki suwen nggo ngene. Ya wis nakno. Padang pasir iki nggo ngene iki. Guru kuwe padang pasir iki wis main. Lah piye? Kaya gula wae iki. Apa? Menang keri. Nang keri. Iya. Ngejar yo ora anu. Gula menang keri Indonesia Cina kok menang. Iya babak kedua. Babak pertama. Pasti kedua. Ngono kuwi. Itu kan pemain bulang ya. Iya. Pemain pocokan. Pocokan. Indra Safi. Iya. Pemain enggak pocokan lagi lepone. Piye sawahmu jare pocokan? Sawahku yo ndingi sawahku tak garap ya. Jadi ras coba garap piye? Yo jane yo wis digarap wong. Tapi yo aku yo garap yo an. Kok juga pemain Indonesia pocokan wae mbok garapke wong ra jadi. Iya, garap dhewe. Jadi soal kuwi yo kan jare Indonesia U17 kan lolos ya. Itu 17. Mosok sawahmu jajak kaya U17 e. Ngono ke wis apik-apik, saya panen. Ya kamu kan duit to. Aku yo kurang yo saeneke aku. Yo kasbon Pak Ete wae. Pak Ete. Ya ora apa-apa. Kuwi wae kasbon pupuk gone Pak Ete ono. Iya, sesuai. Tak tembuke Pak RT yo musyawarah karo Pak RT lah. Lah iya, iki lho, nggonku lho parine slomulokmu. Nggonmu sen jungkrik kae. Kamudut-mudut wis. Lah kan cendik sakmene yo aku angil. Yo piye pokoke kurang akeh kok. Lah jebulke banyu pinggir kalen kae. Ya ora apa-apa sih. Nggonku tak jebulke banyu pinggir kalen. Nek bengi nek tak jebulke banyu. Lho aku lho kali tak sedot. Kapan kali mbok sedot? Ya ben anu we. Enak banyune lah mosok kering terus udan ora tau nak. Udane wis kalen wae. Iya, sebagai kalen kok iso mbok tutup neh ngono. Iya sih. Arep nggo dompeng yo anu banyu yo larang. Yo sebagai kalen wae apa. Aman. Iya. Nunggu PRT sapa ngono kok enek wong ngono Pak no. Iya. Kok bocor ngono. Masuk iya. Iya. Apik. Sesuk lah. Tapi yo aja ngomong-ngomong lah. Ku yo wedi aku. Wedi opo ae biasa. Yo wedi aku nak anak masalah ini kan banyu kira
jebul iki yo wis ngono kae lah. Aku yo wedi aku. Mosok yo koyo banyu padang pasir. Ya, iki pari kuwi ibadah pari iki nek ini parine pengen tukul, nganggo banyu. Nek kopi nek pengen legi yo kei banyu. Nek kopi Ya aku wedi aku marane kesusurene aku wedi banget aku. kuwi pikiranmu pocong wae, kok dingin pocong kopi itu mesti kepikiran kowe. Ya iso pas kene iki lho. Enek sing opo ya jadul-jadul kelas aku. Opo iki? Tak golek yo gak enek. Terus aku yo mlayu aku ketitiran. Pak RT Iki lho, Pengertian ngopo aku. yo. emak wis tak peseni nggo banyu panas. Yo Matur suwun Pak RT. ngono Pak RT. Apa Pak RT ku menyala? Buang nyala. Nyala iki Pak RT. Oh iki piye Ini Pak? gawe, diombe. Oh, jangan kopi no. Gawe. Yo. Tak loro to, tak loro e. Lho kok Pak RT ne piye iki? Aman. Tak pesen ke apa panganan iki dia tak telepon ke lho. Yo. Jang jaga kopi sih. Yo Pak. Tak gawe niki. Wis ombe wong loro ya. Yo. Bersama ngendi ya Pak RT? Biasa rapat malam Minggu gitu. Malam Minggu apa tadi? Wes rapat kan. Malam Rapat. Jumat iki. Iki gimana semua Pak? Malam Minggu iki. Kuwi malam minggu apa malam Jumat to kowe? Jadi manut apa? Ya aku malam tanggalan loh aku. Ya iki Yang diombe tak loro. yo tak gawe kopi sih yo. Mak tak peseni konggo banyu malah Ya tak gawane kurang iki. Tak pesen ke panganan jan ya. ya Yo. Beri itu. untung Pak RT ini tilik kene nek gak tilik kene. Aku Pak RT sing paling apik dhewe sak dunya. Iya. Ya matur suwun lho Pak RT. Matur suwun Pak RT ku. Kopine nek gini ini teko esuk kang kopi. Iki kudu teko esuk iki. Waduh kali iki. Yo. Kampung iki perlu diamankan. Masane nek nek kue-kue iki sing suka sapa? Siap Pak RT. Yo, siapa RT? Iki yo Coba. sawahku yo miliki ya Pak RT. Sawahe ngopo? Ngopo ta moco. Kurang garapan. Kurang garapan nih. Kurang ngopo. Iya Kurang kuwi. ngopo gun Kurang garapan. Kurang modot Pak RT. Iya, kurang motot kuwi. Kurang apik nggih. Ya, Mbak. Ya. Iki dek mau ditambahi kali Alpensel, dados iki 2 porsi. Oh, Monggo, Nggih, siap. Nggih, matur suwun, Mbak. Oke. Siap. Sampai lagi ya. Iya. Oh, piye tapsen ke? Iya, Mang. Makasih Temen dari rodamu dan Avensel. Apa sel? pesen aku. Pesen Pak RT. Ya tuh bener apa bener kono. Oh Apa iya. sel martabak RT. ya? Baik banget Pak RT. Gitu. Tak ombe Pak RT. Kudu anu we. Oh iso warga baikku. Siap Pak RT. Siap. Ini tambah semangat kalau ada martabak ini. Banget. Yo. Khusus spesial Yo. buat Anda. Sampai dino ngene iki lho Pak RT. Sampai kakek rugi. Penting Sampai dino ngene iki ya aku yo. kampung kita aman loh Pak RT. Iya. Nah. Ini tambah semangat loh Pak RT. Aman yo terus aman. Semangat. Monggo. Iya. Ayo Pak. Ayo Abang Mel, mana Oh, Bang siap. Mel? Wis enek jogo-jogo abune kok. Ayo Pak RT. Iki sawahmu piye? Sawah kuwi Iya. kurang banyu iki Pak RT. Kurang bayi nyeblotono kali Yo piye Pak RT? kali. Duitnya Pak RT. Duit. Gue mbah kono ana. Ayo. Gue mbah kono lho kan. Ya mau ini Pak. Ya, kalau piye Pak RT? Aku njual duit ke Pak RT. Yo nggo sawahku mosok sawahku tak panen-panen Pak.
Heeh. Ya ora dadi Pak RT. Ora dadi. Ya dadi. Maksudnya ora dadi apik no Pak RT. Iki diabu penapura. Dapat Pak RT. Saiki mau yo lah kerja pabrik-pabrik yo Sing mikir sawane kerja pabrik apa? pabrik yo tutup yo Tapi apa? kerja yo angel golek kerjaan terus rego yo mundak Sing ndak gitu. yo atasan marai mumet Apa? nilai lah Pak RT Nilai apa? nilai duit lah Pak RT Piro? yo seenggaknya yo 20 M 20 M Mingkem. 20.000. 20.000 duwe. Iya. Oh. Gak sanggup. Iya, arep anu nek. Iki aku dhewe arep pamit nang anu nek iki, kelurahan nek iki telepon iki. Iya Pak RT Ya wis tak iki. Kuwi hmm. wis jogone dipenakne. Engko Caca sapa sing tak teko Iki sapa to? tak telepone. Sapa sing jogo dino iki? Apa nih Jadwale. ya wow masuk coba Lah kan aku rene tuku mael karo Ragil jare. Engko tak parenane jika tak telepon iki aku wis wayahe anu nek iki. Ono panggilan ning kono iki. Pak. Oke, aman-aman Pak. Sing penting kan gue wis tak gawane. Aman-aman. ya aman Pak RT kabeh. Aman-aman. iya aku Pak RT sing juga lah Apa? pos Isi banjir ra. ya situ Piro? satu aja lah Satu Pak apa? RT 1 M Mingkem ya piro 1 juta enek, gua tak kirim iya tenan lo Pak RT parani omahmu. iya Pak RT yo Ya. suwun Iki diamanke kabeh. Siap Pak. Aku Pak RT tak panggilan. Oke Pak, siap. Oh. ojo lali Pak RT Ya. Tuh, piye to? Penak to, Pak iso. Yo ngomong jangan ngomong lho iki. biar aku yo pergi buang Pak RT nya ya soalnya hanya lho Pak RT Lele, Pak anyar iki apik yo. lagi munggah diingi terpilih diingi lho Pak RT Ora apa-apa, kita sebagai warga yo perbankan PRT. Untuk kelangsungan hidup. Kamu ae. Dan sawamu kan ben modet-modet ngono. iya iya Jendrik-jendrik ngono. Yo penak to, sesuk tinggal jalan kok dan pokoknya pupuk. Pupuk ngono. iya tak nyedot nih diesel kono sesuk nilai gini wong kae biasane langganan kae Yo. Oke. Siki aku yo waya nyedot iki. Iku nek misalkan wong tak tinggal dhewe ora apa-apa to. Aku tak nyedot ndelok banyuku sedotanku. masuk saiki yo Nunggu iki engko jam piro jam 3 apa jam 2 tak cilik sawase. iya Ku dhewe wani to. sawahku yo tilikin lho Ya kan wis esuk nyedote lagi nyedot Pak RT. yo sisan tiliki piye Yo tak tilikane. apik apa elek Yo gampang. Sing aku tak ngulisin. Yo apa mesin kuning sawah kae. yo Penting kowe aman to ning kene. yo aman Yo ijo ngomong aman nek kowe kok mlayu nek kok. yo sepenting kene opo ngono aku yo wedi aku Dingi jam piro kae aku mampir nenek kowe kene wis piye iki main. lah kowe lewat ndingi Yo kan aku bal keliling karo kancane Pak RT mampir nenek. Aku kene. lah aku yo enek sing anu lho Enek opo? ganggu lho enek sing ganggu aku yo wedi aku Kowe lu kudu kendel ning kene iki. Kene iki awake dhewe bagi hansip apa
jaga keamanan. Ya aku ora tau ngono kuwi aku, Pak. Yesus. Ku belajar karo Mbah Pin wae, belajar ilmu diri, ilmu bela diri. Mbah Pin iki sapa kuwi? Mbah Pin mbah sebelah kae. Iki jago ya, kayak duwe ilmu tawar rontek ngono kan. Mene main tabas kabeh. Ilmu jago ya kan. Ku karo latihan karo Mbah Pin. Gak tahu aku. Nah, ya kuwi ku ben gak wedi kok. Latihan apa silat karo Mbah Pin ngono. Piye? Aku sing biasa wae aku. Nah, ya silat niku Ben kerja aku. Seperti sesuk kerja. Besok kerja muni sawah yo an. Ayo. Iki aku tak tilik banyu sih. Aku tak tilik banyu kok dhewe ning kene. Nah, sesuk to. Sesuk awake dhewe golek Mbah Pin. Yo. Latihan silat. Ilmu bela diri. Iku nek apa-apa ning kene aman soan. Ya lho. Aman aku yo ora aman aku rene kowe. Lho ra iso Masa dhewe. gak iso ora. Iki tak tilik banyu sik. Lah ini lho aku dhewe ditinggal. Lah iya, Aku mulai rono. iki aku tak mulai tilik banyu kuning sawah kae. Suwe ora. Yo ning sawah yo sak jam 2 jam sik. Delok galenganku bocor ora. Wah kowe. Kowe piye to? Yo piye? Wah tak tinggal aku yo an. Ojo sik. Engko nek menawa ngene nek engko tak golekne Mbah silat Mbah Pin kae. Jago silat kae. Wedi aku nak anu kuwi lho. Iki apa nek? Pocong nek. Le. Pikiran pocong wae. Ya piye aku kan diingi lho diganggu aku arep wah piye kira kok ngene langsung merinding aku yo mlayu wae aku. Yo dungu Al-Fatihah wae. Yo sik yo tak tinggal nduk banyu iki lho. Yo. Dijogo sik ning ngene. Yo. Iki kopiku mumpung senek iki aku berarti balik nek kopiku sek. Nek kopiku entek berarti aku gak balik to. Tenan lho. Iya. Adol banyu ning kali sik. Yo. Ning sawah. Ning kali apa sawah? Sawah. Yo sik. Yo. Wes. Nek dhewe aku kon ngancani yo gak gelem. Sawahku ditiliki pura kayak. Kan kadang-kadang yo ngapusi kayak wes lah sepimen terus aku yo Senin jogot iki dino iki aku lagi pisan aku yo opo iki wah kacau di wah wah kacau di